Dilanjutkan acara yang keenam adalah mau'idoh hasanah beserta doa penutup oleh beliau al-mukarwam al-allamah al-hafidh Kiai Haji Abdul Qayyum Mansur dari Lasem Rembang. Kepadanya kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allama al-Qur'an khalaqal insana 'allamahu al-bayan 'allama al-insana ma lam ya'lam wa 'allamaka ma lam takun ta'lam nusallin wa nusallimu ala Muhammadin sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihi al-kiram amma ba'd. Para kiai, para sesepuh ingkang kawula mulyakaken, Bapak Soleh dalah Ibu Maryam sekeluarga, para wali santri sedaya ingkang dipun khatami, sedaya ingkang rawuh, kepala desa, mugi-mugi barokah sedaya, panjang umur sedaya, angsal barokahipun Quran, angsal syafaati Quran, angsal aupe Quran, angsal hidayai Quran. Ngapunten operator base kagungan ekone dicilekno. Operator base kagungan abon. Alhamdulillah dereaken bingah syukur khataman Quran ingkang sangat-sangat mulyanipun. Dados riyin niku cerita tiang-tiang ahli Quran nggih. Riyin niku wonten kakake ibuke kula naminipun Hasyim. Hasyim niku putrane Mbah Mahfud Kajen. Kados Hasyim ibuke kula nembe Mbah Sahal Mahfud. Kados Sahal Mahfud niku kalih ibuke kula landes adik persis, tapi kakake ibu kula naminipun Hasyim. Niku tasih bocah apal Quran, tasih alit apal Quran, ditembak Jepang teng Sukolilo. Terus kisah kita sebayi napa dereng lahir ya? Nah, dereng lahir napa tase bayi napa dereng lahir ya? Ditembak Jepang tengene Sukolilo niku. Pati idul ya. Nah, dikubur teng Sukolilo. Setunggal wekdal dipindah teng makam pahlawan teng Pati. Terus kakake mae kula niku teng makam pahlawan, jasadipun utuh, jasadipun Pak Di Hasyim niku utuh. Lajeng
Pak D. Hasyim, lanjut Mbah Dullah Salam. Mbah Dullah Salam adipun bayi kula, adik kandung. Niku ngaji Qur'ane teng bayi kula, Mbah Dullah. Teng Mahfud. Wereng jaman biyen niku wong mulang Qur'an niku wereng sangat. Mesti gawa penjalin. Sing kliru dikeprok. Umpama saiki mbok konokno ya mlayu kabeh. Lagi biyen niku wong mulang Quran saestu betul penjalin. Kliru sithik keprok, sinu sithik keprok. Masya Allah. Saestu keras langkung-langkung baik kula Mbah Mahfud kakakipun Mbah Dullah. Abai Mbah Sahal, abai Bu Ekulon. Lajeng melih. Wonten tiyang ngapal Quran. Teng Medina. Namanya pun Muhammad. Ahmad. Niku nek deres. Boten nate ndelok Quran. 15 tahun. Derese niku mboten nate napa delok Quran pinten taun 15 taun mboten nate delok Quran. Lah carane lali piye nglindur mon deres Quran dheweke nek ngipi teng jero turu deres Quran. Ndres njero turu. Sak jus, rong jus. Engko tangi turu nerusno drese. Dadi drese ning njero turu ya dres, tangi turu ya dres. Nerusno drese teng njero turu. Niku tiyang Madinah. Namanipun Syekh Ahmad. Sampai semono ahli Quran. Wonten melih tiang ahli Quran teng Medina. Namanipun Imam Nafe. Imam Nafe niki tilem dirawuhi Kanjeng Nabi. Tilem teng ngipi dirawuhi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi maca Quran nyuwun sewu tutuk ngertos tutuk. Tutuke Kanjeng Nabi, mulute Kanjeng Nabi, nemplek mulute Imam Nafek, teng jero ngipi. Jadi teng jero ngipi Kanjeng Nabi rawuh maos Quran, tutukipun Kanjeng Nabi, nemplek tutuke Imam Nafek. Niku Imam Nafek tangi turu wangi. Wangi seumur hidup. Mboten sakit ical wangi ini. Jadi cangkeme niki Imam Nafek mesti wangi, harum. Mboten sikatan nggih harum, mboten sakit ical. Niku ahli Quran jaman biyen nggih. Niki tak cerita keramat-keramate wong ahli Quran. Karomah-karomahe wong ahli Quran. Masya Allah. Lah nyuwun sewu nek ahli Quran niku memang ana tata kramane beda. Aja gampang-gampang buang wektu wong ahli Quran. Ya bocah-bocah sing do ngapalno Quran, do ngaji Quran, aja buak-buak waktu. Sebab Quran niku siji menghargai waktu. Saestu. Jenengan kula elingno penghargaan Quran terhadap waktu. Siji dalu, dalu niku teng Quran berharga. Sampai wonten ayat walaili.
demi dalu. Ngoten mboten? Walaili demi napa? Dalu. Rino nggih dihargai Quran. Wenahari demi rino. Ojo buak-buak waktu rino. Fajar dihargai Quran, dihargai wal fajri demi fajar. Subuh dihargai Quran, was subhi idza tanaffas. Waktu duha wad duha. Waktu asar wal asri. Wonten iki niku berarti Quran sangat menghargai napa? Waktu. Pramila siji kanca-kanca sing do ngaji Quran aja buang-buang waktu. Termasuk buang-buang waktu niki Pak, gangguane wong hafal Quran saat niki niki napa? HP. HP niku ya cocok deres Quran nganggo HP, tapi praktekke ya sing suwi niku WA-an, TikTok, selfie. Lagi iki tek teng riku wekdale. Ya Allah. Kula ngraosaken. Kula biyen jaman ngapalake. Jaman kula ngapalake niku nek deres ngadeg kula. Kula nek deres ngadeg. Supaya mboten ketileman. Deresi ngadeg. Ngoteniku deresi kula ngadeg ngantos gangsal jus. Sak juse sak jam. Kula sak juse sak jam. Dadi ngadeke 5 jam. Ya. Kula sak juse niku sak jam. Dadi ngadeke pinten? Gangsal jam. Kadang sedinten kula deres 7 jus. Dadi sedinten 7 jam ngadeg. Ing ngadeg saestu niku, masyaallah, ngadeg. Supaya ora turu. Lah bocah sakniki mboten, Pak. Deres Quran ambek dlosor. Ambek bubukan. Yes turu akhire. Gak sida deres napa? Gak sida deres Quran. Lho iku cara waktuku gak kaya bocah biyen. Bener-bener waktu niku dimulya dimulyakno. Nomor loro. Wong ahli Quran kudu mulyakno panggonan. Tipete gone Mbah Dullah niku baru kaya ati. Tipete riyen dinggo pinarake Mbah Duri ngoten niku baru kaya ati. Tipete riyen dinggo pinarake Mbah Suyuti ngoten niku baru kaya ati. Sebab napa? Panggonan sing dinggo lenggahan wong soleh iku ana barokah. Ngono. Panggonane. Ya. Dadi kaya kowe aku ngene iki deres. Iku ya takok-takok iki biyen panggonane sapa? Biyen pinarake Mbah Dullah ning kene, Mbah Suyuti ning kene, Mbah Tohir, Mbah Sirot, Mbah Bedowi Kajen niku tiyang mulya-mulya kata. Ngoten niku barokah ageng. Sebab mulyakno panggonan. Nah, kula tak cerita niki, mulyakno panggonan. Wonten tiyang maca Quran. Tenggene kuburane Fatimah Al-Aina. Sinten? Fatimah Al-Aina. Fatimah Al-Aina niku teng Mesir.
niku wong wedok ahli Quran wis kapundhut, wis kapundhut, wis dikubur. Niku nek ana wong maca Quran ning kono kliru, dielingno kok jero kuburan. Dadi saya iso mulang Quran. Jenenge sapa? Fatimah Al-Aina. Niku teng Mesir nek ana wong ziarah kuburane maca Quran kok kliru. Misale tajwite kliru dielingno. Misale lafate kelewatan dielingno kok jero kuburan. Dadi wis kapundhut iso mulang Quran. Niku jenenge sapa? Fatimah Al-Aina. Niku tiyang Mesir. Niku panggonan barokah. Nomor telu, wong ahli Quran kepingin barokah, wateke sing apik. Ye, nomor telu apa? Wateke sing apik. Apik endi? Wong goblok wateke apik, apal Quran judes. Apik endi? Ya, takoki lho ya. Jawab yo. Apal Quran judes, apik wong goblok tapi wong atine apik. Sampeyan gadah mantu sing siji goblok tapi gak tahu tukaran karo sampeyan. Sing siji apal Quran sithik-sithik mulai, sithik-sithik mulai. Mantune sampeyan apal Quran sithik-sithik ceguan mulai, sithik-sithik mulai. Kowe sing dadi mertua seneng endi? Iki ngomong dhewe lho ya, apa anane lho. Soale masalah watek ora jamin wong apal Quran mesti watek ya. Apik. Lagi iki. Dadi nomor telu, wong ahli Quran, wong ngaji Quran tak pesen wateke sing apik. Tobiate sing apik. Khususe wong lanang, sebab wong lanang ku gampang cegukan, senengane ngrasani wong ku wong lanang. Nek wong wedok ora tahu. Gak tahu leren. Iki gak tak terusno, iki mung teh urung teko. Golek no teh-teh tak kopi-kopi kono. Wis iki lagi nomor telu ya. Wateke kudu apik wong apal Quran. Saestu, Pak. Kula niki wis cara jawane wis sampai jenuh kula niku nek dilapuri wong kampung gadah mantu geger, gadah mantu geger. Kadang apal Quran, sarjana Quran, mogok engko sarjana Quran ambek mertuane geger. Wis ora kitung-kitung. Mula aku nekano nek anggar khataman cacah sing ngapal Quran wateke sing apik kaya Quran ya. Nah, wateke Quran piye wateke Quran? Tak dono wateke Quran. Siji. Wal kadiminal ghaidha. Ngempet ngamuk. Dadi nek wong ahli Quran iku kudu iso ngempet ngamuk. Senajan mertua ceriwis tapi lomo. Mertuane ceriwis tapi lomo. Ambek mertuane ramah tapi medit milih ndi sampeyan? Jenengan dadi mentu duwe mertua ceriwis tapi sithik-sithik iki cung 1 juta iki cung 1 juta lho
tapi ceriwis ra karuan. Sitoke iku ramah tapi gak tahu metu apa-apa. Lha iku dadi nomor telu ku wong ahli Quran kudu wateke apik jare Quran wal kadiminal ghaidho ngempet nyamuk. Wal afina anin nas gampang nyepu nyepuro. Yuhibbul muhsinin wonge apian. Dadi telu ngempet nyamuk, gampang nyepuro, terus apa? Apian. Untuk warisan sithik ya ora apa-apa, akeh ya ora apa-apa, belas ya ora apa-apa. Kadang-kadang iki sing lanang ku wateke apik. Mbok piye kok iso gak cocok karo wong tuwa? Jare wong tuwa dipengaruhi sing wedok. Jare sing wedok mertuane iki akhlake ngene sing ngene sing ngene wis pokoke aku sampe kadang-kadang ku yo gak tak respon. Nah, kula tak cerita wong ahli Quran wateke apik ku sapa? Wong ahli Quran wateke apik, gak tau ngrasani wong pokoke wong ini ku Masya Allah semeleh sangat semeleh tawadu saestu niku riyen ana wong jenenge Isom. Isom niku tiyang kudus uripe teng teng Lasem. Isom niku tiyang kudus tapi urip teng Lasem, ngimami masjid Lasem. Wong iku gak ana unine, Pak. Belas gak ana unine. Tiyang mboten gadah apal Quran. Gak ana unine. Pokoke wis gak tau ngrasani wong, gak tau ngelek-ngelek wong wis pokoke isine mau maca Quran ngibadah, maca Quran ngibadah. Siji dina diaturi suronan teng Mbah Mutamakin. Hal Mbah Mutamakin khataman nggih. Tengah-tengah khataman kapundhut. Kapundhute makom. Tinggi ini makami Mbah Mutamakin jenengi sama sinemu Isom tiang tonggo kula niku ngeting makami Mbah Mutamakin kapundut yang riku pas nembe semaan ngeten iki pas khataman pas dungo kapundut nunjuk no niki tiang insya Allah tiang mulia husnul khatimah. Akhirnya jenazah dibetokin kajian marola semalah sing ngeterok jenazah tinggini mobil jenazah Mbah Sahal Kiambak. Pak Likuno Mbah Sahal Kiambak ini nderek teng mobil jenazah mulyakno wong jenenge sapa Isom. Iki saking mulyane Isom niku tiyang sing ora ana unine mula kapundhute apik. Ngeling-eling ya wis. Nomor papat wong ahli Quran ora kena boros. Dadi nek duwe gelang aja dienggo kabeh. Terutama nek pas kumpulan-kumpulan wong Quran-Quran ngene iku. Gelange aja dienggo kabeh. Kalung enem kok nggo kabeh. Aja boros. Saestu aja boros. Termasuk wong lanang ahli Quran tak peseni ya. Aku gak ngarom-ngarom no rokok, tapi kuwi nek wis ahli Quran aja rokok ya. Benar ya, aja rokok. Makruh mughalladah. Makruh ya wong. Mughalladah ya. Iki tak cerita. Tenggene kitab Bughyah, Bughyatul Mustarsyidin. Teng negara Yaman niku ana kiai. Kiai teng Yaman ulama lah nggih. Syekh.
kapundhut dikubur. Lah santrine yo kapundhut, mbah liya wulan, mbah liya taun dikubur jejer karo kuburane Mbah Yai. Ning negara Yaman sing siji kuburane kiyaine, sing siji kuburane sinten santrine jejeran. Siji dina ana wong ngipi kepethuk santrine sing wis kapundhut mau, "Kang, kepiye ning kuburan?" "Wah, penak ning kuburan, penak. Jejer kuburane Mbah Yai penak, alhamdulillah. Pinuk jejer karo kuburane Mbah Yai. Sayange siji. Kuburane Mbah Yai ku metu keluke. Lah keluke iki moro kuburanku. Jadi aku plepeken." Cerita iki cerita iki. "Sayange kuburane Mbah Yai ku metu keluke. Kelu eki melbuning kuburanku, jadi aku ya plepeken sebab Mbah Yai biar aku perokok." Ini cerita ini. Loh, berarti senajan husnul khotimah iso wae ning jero kuburane isih metu kelu. Hati-hati lho ya. Hati-hati nggih, mula wong ahli Quran aja boros-boros ya, uripe aja boros-boros, aja wah-wahan, aja umuk. Wali Quran kok umuk serapatus blas, kadang wis kadung umuk iku serasa dirungokno kuping ya. Wong ahli Quran aja umuk, kudu duwe watek, aja boros, aja luweh-luwehan, aja hambur-ham. Nomor 5, wong ahli Quran, nah iki sing paling rada angel, ora kena kedunyan. Wong ahli Quran ora kena apa? Kedunyan. Pepeh diundang kataman ning wong gak duwe, dungane terus bismika Allahumma akhya wa bismika amut. Soale apa? Sing ngundang wong gak duwe. Engko nek sing ngundang wong sugih dongane dawane ra karuan. Iki makruh ghulazah. Ya. Aja to ya, saru ya. Aku ngene iku wis apal, Pak, wis apal. Wong kula nyekel cah Quran ya suwi, dadi cah sing aneh-aneh niku kula pun apal. Oke, dadi terus tak peseni ya, nek aja kedunyan tenan. Saru. Wong ahli Quran kedunyan niku banget. Wong biasa wae ora pantes. Dadi misale nggih ijir soal duwe, geger soal duwe, iku nek wong biasa wis gak pantes. Apa meneh wong ahli Quran malah ora pantes. Nggih, saya setuju nggih. Dadi misale geger soal warisan, jenengan ahli Quran ya wis ngalah. Dikeki separo ya gak apa-apa, dikekno kabeh ya ora apa-apa pokoke. Ya pokoke hati-hati ngoten nggih, ahli Quran nggih. Saya setuju. Aja kedonyan wong ahli Quran. Nah, niki tak critakon. Wonten kitab niki kula dereng pidhato lho. Dereng. Lha wong tahe urung teko. Ket maul. Aulad. Teh mbok kopi-kopi ta apa kono. Lha mosok buah kabeh lho, buah kabeh. Kula tak critakno kitab. Kitab itu judulnya ngene. Auladuna kaifa yahfaduna al-Qur'an. Anak-anak kita piye carane hafal Qur'an? Masya Allah. Auladuna kaifa yahfaduna al-Qur'an. Niku cerita ana wong-wong hafal Qur'an. Dengriku kitab diceritakno ana wong hafal Qur'an. Lho wong hafal Qur'an kok getun? Getun.
Na'udzubillah. Banget orang sopane. Didadekno wong apal Quran kok geting, gak seneng dhek. Aku kok getun dadi wong apal Quran. Uhibbu fila. Aku kepenginku fila. Ngerti fila-fila teng gunung-gunung, omah-omah apik. Uhibbu masna'a. Aku kepengin duwe pabrik. Uhibbu sayyarah. Aku kepengin duwe mobil. Aku gak kepengin apal Quran. Getun aku apal Quran. Diucapno bae. Yang Arab. Na'udzubillah min dzalik. Lho niki cara kene lacut lak iki. Omongan sing lacut. Alhamdulillah. Adem apa panas? Nek adem ya wis diesok. Wong iki lak ketara lak iki. Anger wedane adem ya. Masyaallah. Iki ya sampe bar iso ngombe panas pol. Alhamdulillah barokah barokah. Dadi ana wong ngapal Quran. Lu kok gak seneng getun. Malah dermemel. Uhibbu fila, aku kepengin duwe vila. Uhibbu masna'a, aku kepengin duwe pabrik. Uhibbu sayyarah, aku kepengin duwe mobil. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Kok iso dadi inna susuki kawasaki. Ya Allah Gusti, ya Allah. Wong apal Quran kok iso keliru-keliru. Inna sholati wa nusuki kok iso susuki. Avanza Senia, ya Allah Gusti. Aja saru lagi. Lha iku wonge gak seneng apa wis pun akhire kualate. Dheweke turu dibreki wong. Turu ngipi. Ngipi dheweke turu ngipi nyekel Quran ing dadane. Lha iki ana wong dugi jabut Quran sing ing dadane dijabut ngipi lho iki. Tangi turu Pak, bismillah wae sali. 30 juz ilang sedoyo. Tiang niki tangi turu 30 juz ilang sedoyo. Bismillah mboten apal. Mboten saged apal sampai akhir hayat. Mboten saged apal. Fatihah lali, An-Nas lali, bismillah lali. Al-Kausar lali sedoyo 30 juz. Krana ora sopan karo Quran. Wong wis apal Quran kok malah milih pabrik, mobil, vila. Berarti kedunya. Niku bahayane wong apal Quran kedunya. Iso ilang Qurane ya. Mula kowe nek dadi wong apal Quran ngalah, bab dunya ngalah. Dikei blonjo wong lanang 1 juta ya terima no. Sedina dikei 1 juta ya terima no. Sing ngekei semono iku sapa? Barokah ya. Masya Allah. Wis iku pembukaan wong-wong ahli Quran. Niki dereng pidato kula. Sak derenge kula terusno, kula pesen mungkin bakda kula ampun kondur iki kranten iki dereng diwisuda saken tiyang sepuhe. Tiyang sepuhe kan perlu nyekseni targhib, targhib ku nyenengno, nyemangeti, motivasi. Mula mungkin bakda kula rampung aja terus melok ngucak-ngadek. Iku biasanya wong lanang sing kesusunan mulai iku wong lanang. Nek wong wedok gak tahu kesusunan. Terus mungkin rampung, mungkin jenengan derekno. Kula terserang nyuwun riyin sebab ngejar kula supados saged mucal teng pondok bakda magrib saged mucal santri terus boten meraekno ngaji maksud kula. Masyaallah, ngeten. Nenggone Quran niku iblis
iku disebut ping 11. Ping pira? Ping pira yo? 11. A'udzu, aku berlindung. A'udzu. Niku ping 7. A'udzu ping pira? Ista'iz. Fasta'id, ista'id. Ngoten niku ping 4. Dadi pira totale? Iblis ping pira? 11. A'udzu, aku berlindung ping pira? 7. Ista'iz, jalu'o perlindungan niku ping 4. 4 karo 7 pira? 11. Dadi nyuwun perlindungan karo perintah jaluk perlindungan ping 11 iblis ya 11. Pak iso persis. Kowe gak tau ngitung ngene-ngene guys. Wes ora tau ngitung. Nek wis ngitung dhuwit wis ora mikir ngitung ngene iku lagi. Lah. Niku teng Quran A'udzu ping 7, ista'id ping 4, dadi 11, iblis ping 11. Iblis niku nek teng Quran ping 11 ana fi'ile yublisul mujrimun. Yublisul mujrimun. Wonten iki Quran nggih, yublisul mujrimun. Maknane yublisul ku putus asa. Al-mujrimun wong sing dosa. Wong sing dosa iku gampang ngersula. Gampang putus asa. Gampang tekanan batin. Gampang siksaan batin. Gampang gangguan jiwa. Gampang psikis. Gampang terganggu mentale, pokoknya kuatah akibat-akibat dosa. Yublisul mujrimun, gampang putus asa wong-wong sing ahli dosa. Lah niku sing nyebabno ana pengaruhe iblis. Surat Baqarah niku surat sing direkomendasikno kanthi Nabi sallallahu alaihi wasallam yaiku pendindi omah sing diwacakno surat Baqarah ora dileboni setan. Kecuali sing maca iku kaya setan. Niki repot rae ya. Dadi omah ya. Sing diwacakno surat Baqarah niku dawuhe Kanjeng Nabi ora dileboni setan. Lho kecuali wong sing duwe sing maca iku mau ya wateke kaya setan ya repot. Iku surat Baqarah. Masyaallah. Dadi mula awak dhewe nek wayah maca Quran mesti maca a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iku ana sing wajibno. Ana ulama wajib maca. Rata-rata sunnah, tapi ana sebagian ulama wajib maca a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wajib. Mula awak dhewe nek maca Quran nganggo a'udzu ben dilindungi saka setan, ben dilindungi saka iblis. Masyaallah, kula tak cerita. Memang maca Quran niku abot to. Sing abot iku istiqomah. Rutin langgeng ya Allah langgeng. Aku ditakoki wong guru madrasah ini kan duwe murid lomba Quran. Lah dilalah sing dilombakno Quran iku bocah khat.
Padahal bocah iki sing mewakili madrasah. Wayahe lomba Quran wakili madrasah bocahe napa? Nekhet berarti sekolah kosong gak berangkat no peserta gak ono sing makili. Nek gak ono sing makili apa nek kok juara siji entuk nol ae ora. Lah kula ditakoki Gus Budi Yai umpami ngangge pendapat sing ringan khet-khet boten boten napa-napa aja ya wong perkara lomba wae. Lomba iku sunah ya ora, wajib ya ora. Malah pro kontra ana ulama sing kersa lomba Quran ana sing gak kersa lomba Quran. Iki khusus Quran ya. Lah nek masalah khat aja maca Quran iku memang larangan. Perkara haram. Aja mbok terjang demi perkara sing ora wa ora wajib sekedar lomba. Wis alung gak usah juara lah daripada maca Quran keadaan ngaten nggih. Iki madrasah-madrasah kula wanti-wanti ya aja kendel-kendel berangkat no bocah lomba Quran keadaan khat sampeyan ning akhirat nek ana tanggungan berat to nggih. Nek ana masalah tak elingno nggih daripada ora perkara wajib. Lajeng milih gangguane wong ngaji Quran, gangguane wong ngaji Quran. Iku memang anak, Pak. Saya itu anak. Lah sing dawuh ngene iki anak karo bojo. Anak karo istri. Lah sing dawuh Quran. Inna min azwajikum wa auladikum aduwan lakum fakhzaruhum. Ada ya? Inna min azwajikum diantara istrimu wa auladikum diantara anakmu aduwan lakum jadi musuhmu fakhzaruhum waspada. Gangguane wong Quran iku sing paling abot mikir istri, mikir anak. Nomor telu innama amwalukum wa auladukum fitnah, mikir bondo. Jadi bila telu istri, anak karo dunya iku berat. Nyuwun sewu panen cekelan duit. Wong panen cekelan duit lah seneng. Tapi anake sedhiuk-dhiuk ning rumah sakit. Opnam terus. Dadi sithik-sithik berobat, sithik-sithik mlebu rumah sakit. Tapi lancar rezekine. Ngono kacau napa mboten? Sitoke neh anake sehat, bojone sehat, tapi gak tahu cekelan duit. Kowe milih ndi? Aku tahu kepethuk wong wedok tuwa, tak takoki, Mbah. Cekelan duit awak loro. Karo awak waras gak duit-duit, milih ndi, Mbah? Kula milih loro. Asal duit-duit. Ana wong wedok sing jawabe ngene, ngawur apa ora? Wong wedok, saestu pas pengajian kula takoki, milih napa yo, Mbah? Kula milih loro iki, asal di duit. Terus tak takoki, alasan apa, Mbah? Ngeten iki. Uang niku nek waras sehat ora duwe-duwe iso lara. Tapi nek wong lara duwe-duwe iso sehat.
Lah ya kok ya no, pikiran kok kaya ngono iku cecah. Ora wae sing pikiran kok. Aku kok lali ngombe kopi. Ngene iki nek ana gemblong bakaran ya enak yo. Lah iya ya. Ana gemblong-gemblong bakaran ngene iki. Cocok ya. Masa Allah, kopi terus apa geblong apa? Geblong bakaran, masa Allah. Mae kula niku nggih senengane kan nggih pawon. Mbah Sahal niku jenenge terus Mbah Sahal Mahfud niku nek tanggal 3 bodo kali bulik kula Nafisah. Niku nang tanggal 3 kan tigriya kula. Pasti tanggal 3 bodo niku. Mungkin tanggal pinten lek Nafek, lek Minan. Niku teng griya kula sedaya. Angger tanggal pinten seminggu niku lek Saki teng griya kula sedaya. Ngantos dosa dinten niku ngantos Kyai Ulin. Salim mae kula niku mbarep. Putrine Mbah Salam Lasem niku mbarep. Kados Mbah Salam Lasem niku mbarepe Mbah Salam. Sedaya adik. Sedaya niku adik. Mbarepe Mbah Salam niku ibuke bapak kula. Ibuke bapak kula mbarepe. Bajeng Mbah Aisyah, ana Mbah Dullah, Mbah Ali Mukhtar, Mbah Mahfud. Wadik sedaya, adik misanan wonten Mbah Thohir, Mbah Duri, Mbah Muhammadun adik sedaya. Lan sesepuh Lasem. Bajeng nggih. Bajeng. Niku Mbah Sahal nek tindak teng griya kula. Mesti pesen sik, yo gawakno krupuk rantang. Krupuk rantang niku lho sing digoreng wedi. Niku nek Mbah Sahal dugi teng Lasem nggih mak kula nyiapaken. Engko tak nggone cemilan ning mobil. Terus mungkin kondur ke Lasem nggih. Nyemil niku krupuk rantang kali biasanya sambil telo nggih. He? Iki tilas tak omongno ya ora ana ya kok, oke? Eh, masa Allah kerupuk rantang karo apa sambil sambil telur itu masa Allah remen kerupuk rantang itu masa Allah kalau tak sebut tiang soleh-soleh tiang sae-sae tiang alim-alim ya jadi wong hafal Quran saya itu coba niki ne ora anak kucu dunya mumet meneh niku nek wis gak cekelan duwe untu loro sing wedok kereng mertua nundung wah rasane terus ning gone terus nganu ngupload ning status dunia terasa neraka lagi terus ngaplute iku terus nemen iki aja ya sawah terakhir godaane wong ngaji Quran ahli Quran masyaallah yaiku memang khusyuke urip iki terakhir ya urip iso khusyuk niku masyaallah wayem tenan tak khusuk-khusukno yo angel yo aku yo aku tak khusuk-khusukno engko tamuku ku aneh-aneh tamu kula niku kan awam-awam bu wong awam ku takoke aneh-aneh kadang-kadang jam 1 ngono wayahe kula tilem jam 1 awan setengah 2 dok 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 wonge bertamu takok kaping sepindah yai badhe matur nomor kalih nomor 3 ingkang nomor gangsal ingkang nomor 7 waki gula sekilo gawane pira heh gula sekilo rasa awal baro barokah barokah ten terek terek ngudiku aku kadang ya Allah Gusti Masya Allah memang uang aku aji Quran itu
tak khusuk-khusuk dong urip kok angel. Urip khusuk itu wangil lho Pak Guru. Padahal wong apal Quran, ahli Quran wis dielingno ke Quran. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Ana ya illa 'alal khashi'in. Wong ahli khusyuk-khusyuk. Wangil angile wong iku ahli Quran urip khusyuk. Urip khusyuk ora terus wonge meneng gelo. Aja meneng iki meneng sing khusyuk iku gulaane angel. Saestu angel, urip khusyuk niku angel. Ya, terus tak pikir-pikir, tak pelajari urip khusyuk niku jubule siji gak duwe musah. Gampang no khusyuk. Loro aja tersinggung nggih gak diutang. Siji gak duwe apa? Musah. Loro gak diutang. Wes. Telu orang duwe sifat pamer. Wes iku gampang khusyuk. Gak duwe sifat pamer, gak duwe utang, gak duwe musah. Mula tak dongakno muga-muga uripe sampeyan kula iso khusyuk ya, gak duwe musah, gak duwe utang, gak duwe sifat pamer. Kok gampang rezekine kabeh. Ya. Kowe tak kei ijazah tapi nek wis mandi aja lali sing kei donga lho ya. Kowe tak kei donga sing apa iku ya rezekine lancar, ra diutang. Donya teko ra karu-karuan tapi nek wis teko niku aja lali sing kei donga gula sekilo. Gula pira mau? Sekilo takoke werna-werna ngatek 17 pertanyaane gula sekilo ora nangekno ora nurukno wong lahir masyaallah alhamdulillah niki tak cerita Kanjeng Nabi ku duwe sahabat jenenge Miqdad. Coba Miqdad. Miqdad niku tau ngising niki cerita niki ninggone makam Baqi, makam Baqi Madinah, Baqi Al-Gharqad. Pas ngising niku ana tikus usung-usung duwe kon jero lek, duwe emas. Jenenge sapa mau? Miqdad. Niku pas ngising teng kene kuburan Baqi, Baqi Al-Gharqad. Niku ana tikus usung-usung duwe sampai 17 dinar emas. Jubule ana kain merah ditarik karo Miqdad isine sak dinar emas dadi kabeh 18 dinar emas. Terus diparakno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula nemok duwe sing musune tikus kain jeruleng totalipun 18 dinar emas. Niki kudus pundi Kanjeng Nabi kula kedah zakat mboten. Gak barokah. Bariku Miqdad seumur hidup duwe iku dhewe kebutuhan apa cukup gak iso entek. Iki ana ilmune, Pak. Larang ngene iki. Kowe nek njaluk ilmu ngene iki ya aja gula sekilo. Ya Allah Gusti, gula segera karo teh bandulan siji. Ngone ku maturi 17 perkara. Ya Allah, iki kue aku ngulinakno tawasul ning Miqdad, ya Allah.
ila hadrati Mikdad, mugi-mugi kula entuk rezeki sing gak kenyono-nyono lan barokah cukup saumur hidup. Terfatihah. Ping sewu. Pisan wae akhir bar salat ya. Ya Allah, ila hadrati Mikdad ingkang entuk rezeki boten kenyono-nyono didongano Kanjeng Nabi sebut didongano Kanjeng Nabi barokah cukup seumur hidup gak entek-entek mugi-mugi kula entuk barokah kados Mikdad. Fatihah. Kok kowe kuwaget rezeki ora karu-karuan sebab wong tua kapundhut warisan dibagi. Eh? Hari sati bagi itu ya, iki ilmu ajar ya, ilmu ini sama baik Mikdad. Ini ki kue aja terus lali sehingga kayak itu cuma kakek janjiku malah ora kok nyungun sewu yai penjenengan kok bangun bangunan kula mugi mugi tak derek mikir yai. Ya syukur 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 tak mikir tahun neh tekon neh insya Allah kalau kak derek mikir bangunannya 5 tahun mikir tak yora nyumbang apa-apa ya ngomongin derek mikir tak tapi gak nyumbang apa-apa kone ku akeh pak akeh wong sing ngomong kone ku akeh iku umume alumni dadi usuluddin dinilang kare usul tak ya Allah Gusti wis ora sah blarak-blarak wis sadengakno gugu barokah ya. Aku tak pamit yu, kopine enak yu. Iki nek mung kae geblong bakaran wecot. Karo ketan Kang, ketan, mak kula semen ketan dikae klopo diparingi kacang cilik lho. Kacang cilik laseman lho. Wah, masyaallah. Wecot sanget iki. Wecot. Niku econ, jadi ketan, dikei apa kelopo yo yo, terus kei kacang cilik, wedangi kopi niku cocok. Kan, ini kita tiwas tak omong no. Uga-uga baro, barokah wes yo, dong ngenteni khataman Quran yo, ya, terus dunga no kabeh anak-anak sampeyan kula. Ora usah muluk-muluk bab anak iku. Engko nek umure cekak, anak aja dibangga-banggakno. Saestu nggih, aja dibangga-banggakno. Gadah anak pinter ya alhamdulillah, berprestasi alhamdulillah, gak usah pamer-pamer, gak usah. Engko nek sakake anake. Engko nek dipamer-pamerno, engko gedene engko nek uripe gak kepenak. Niku hukum. Sunnatullah sering ngoten niku. Krana bangete dibanggakno akhirnya ora kepenak uripe is disyukuri wae ora usah dibangga-banggakno ya pokoke sakake watah ngoten niku anak dibangga-banggakno sekolah ngeten-ngeten-ngeten lah ujug-ujug musibah lan iki aja ya dadi ya pokoke is kadang-kadang wong ya piye ya kaya aku tau tindik kaji. Tilik kaji ku wonge tak tiliki. Rawa kaji mbah, alhamdulillah yai. Wong kaji semunake yai, sing mabrur namung kula. Kok ya nek wong sing tak tiliki lho. Aku kok ya entuk wong iki cacah. Sing mabrur namung kula. Dan terus tak kejar. Mosok nggih, Mbah. Lho nggih, Kyai. Sedaya mboten mabrur, namung kula sing mabrur. Wong semono dikatahe. Sebab kula teng ngriku ndelok malaikat terus. Wah kok dhuwure ngene. Lah sampeyan kok ngerti niku malaikat jubahan. Karena jubahan dari malaikat jare. Wis, mugi-mugi barokah. Kula tak donga sekedap nggih. Sekedap. Niki donga minangka ijazah Quran kula. Donga kula Quran kula dungane Quran iki mengisi kula ijazah nggih.
kangge kanca-kanca Quran sing wis apal, sing durung apal, sing apalno, yassarallahul Qur'ana alaina wa a'anana ala tilawatihi wa qarrabalana kulla ba'idin. Niki nek wong akeh, nek wong siji, yassarallahu al-Qur'ana alayya wa a'anani ala tilawatihi wa qarrabali kulla ba'id. Muga-muga Allah gampangno Qur'an teng kula, lan muga-muga Allah nulungi kula maca Qur'ane lancar, lan Allah nyedakno kula apa-apa sing adoh dadi cedhak, sing angel dadi gampang, sing ketoke gak mungkin dadi mungkin, sing ketoke gak kasil dadi kasil. Niku dungane ya, yassarallahul Qur'ana alayya wa a'anani ala tilawatihi wa qarrabali kulla bait. Iku golek rezeki wong ahli Qur'an, nek golek rezeki dungane ya. Ya wis tak ijazahi ya iku. Kowe ora usah takok-takok posone poso napa sel kemis. Wong kok dikeki poso aneh-aneh wasen kemis ora tahu kok takok aneh-aneh. Wis kan ndak khataman Qur'an nggih. Nggih. Aja suwe-suwe kan ya, soalnya rodo surat asar ya. Ya. Wis niki aja do mulih ya. Nggo iki kan didumi ingkung siji-siji. Kopine tak obese ya. Khataman kan nggih. Sawah. Kula sepunten yu diinganane kula di suwun isi Khalbah Suyuti ing makam. Kula batalno nggih ngenane nggih. Kula pas udzur wonten udzur kula batalaken Khalbah Suyuti Abdul Qadir nggih. Ngapunten yang kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.